Budaya kembali digayang bareng AJM Production juga bareng Bias Audio. Sugeng rawuh kagem Pak Gun yang dari Segoro Madu Pamotan ya Segoro Mulya ya kalian. Koyok sinet dalam hatiku lotu metis nalasi pipiku yen pancene ora tresno mas mbok yo kandha ning sing prasaja yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase katuran wonten gelo konjuk dumateng pangrawit mustika lara sampun katuran konjuk dumateng Bapak Ibu sampun mirsani ketoprak mustika budaya ing sonten niki anak ya. Alhamdulillah Nduk. Sonten dusun Kalangan Tunjungan Blora Mustika. Iki dalam acara sedekah bumi nggih Bu nggih. Nggih, ngaturi sugeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Nduk awake dhewe aja lali matur sembah nuwun kali panjenengane Bapak Panitia penyelenggara terkhusus kagem Bapak Lurah, Bapak kami Sepuh, Bapak Bayan, Bapak Petengan, Bapak RT, Bapak RW dalah masyarakat dusun Kalangan ya nok ya. Sing sampun kersa nimbali kala sarombongan ketoprak mustika budaya ingkang mijil saking tlatah tempuran Blora ingkang dipun sesepuh kali panjenengane Bapak Pandi dalah kabiyantu kali panjenengane Ibu Yesika Mardiana. Iki alhamdulillah Nduk Swanting dusun Kalangan kanthi acara sedekah bumi aja lali awake ndedonga kagem masyarakat dusun Kalangan muga-muga sabubare nimbali ketoprak musika budaya iki masyarakat dusun Kalangan dipun paringi sehat seger kewarasan diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe amin Allahumma muga-muga Nduk dusun Kalangan iki dadi dusun kang gemah ripah loh jinawe murah sandang murah pangan ya nak ya terus pokoknya murah sekabehane dongane mboke muga-muga sing panenan tebu regane larang nggih Bu nggih wah semangat kabeh Nduk mergo iki akeh tebu kabeh diringi tebu tok lho Nduk iki kene iki lho Nduk padahal ya tanggaku dhewe lho cah ngene iki lho resikone Nduk ora apa-apa jenenge mergawe ya nak ya ayo iki sambil menghibur kagem masyarakat dusun Kalangan niki kagem ibu-ibuku sing kene kok kompak tenan ya Nduk ya grumbelan kene kok kompak badhe nyon lagu napa niki Mbak Yu ora gelem njaluk Nduk mbok bilih sing kene Nduk halo Bu badhe nyon lagu napa niki Bu napa apa Nduk ayang-ayang iki sing kene ayang-ayang tak narik karo mbok-mbokku sing sebelah kene. Halo Bu. Walah ya kompake. Lah iya
caheku nek delokan kene caheku. Gusti, Gusti. Niki badhe nyon lagu napa niki Mbah Keng, Mbak Ibu? Napa Mbah? Bojo loro. Usum mak yo yu. Wah kandhani usum menyen bojo loro kok nduk. Rumangsamu. Sing sebelah ngajeng niki kagem ibuku badhe nyon lagu napa, Bu? Ora ana sing njaluk iki sing arep iki. Ndak wedi tak jaluki saweran piye ta? Oke, memori pamundutan satu persatu ya nak ya, nyampur saring dari si kreasi dari musik ke budaya. Monggo kata nonton bojo loro rumiyin Kang Mas. Langsung diaturi bareng ibu-ibuku sing sebelah mriki. Mangke ayang-ayange ditenggok nggih Bu nggih. Kalih sing num-num nggih Bu nggih. Oke. Betul. Bojo loro semoga. Biasa audio juga tak lupa ACN Production. Abang biru sing
ibu-ibu sing sebelah kanan panggung ya nak ya sampun diaturi wonten bojo loro. Iki juga tak lupa awake dhewe diinceng ya nak ya kalian AJM Production yang sudah live streaming di hari ini di Desa Kalangan Kecamatan Tunjungan Kabupaten Blora Mustika. Jangan lupa yang sudah gabung di channelnya AJM Pro. Nah, yang baru gabung jangan lupa di like, komen dan subscribe. Jangan lupa ya nak ya yang punya AJM. Oke. Yuk langsung diputar kembali bareng artis-artisnya dari Musika Budaya. Satu tembang pamurutan ada Ayang-Ayang. Yuk bareng anakku ada Ana Mardiana. Juga bareng Bias Audio Wasik
anakku langsung telu ya Nduk ya. Ana Mardiana juga Dian Ardani juga Via. Oke sampun diaturi. Kali ini sebarang musika budaya buat pilih kagem bapak ibu badhe nimbalik dongkrak musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam motor tempuran Bluro. Terus pokoknya soal rego regane murah meriah ya Nok ya. Mbok pilih badhe nyang-nyangan rego monggo dipun simpen nomornya Bapak Pandi sampun wonten ing papan ya Nok ya. Wis ning ngarep ya Nduk ya. Oke. Yuk langsung diputar kembali bareng artis-artisnya dari musika budaya. Mbok pilih kagem ibu-ibu juga mbak-mbak ya Nduk. Mbok pilih badhe dono swanten utawa nyanyi dhewe Nduk. Monggo dipersilahkan. Halo bro. Oke, ya langsung diputar kembali bareng artis dari musika budaya yang dari belakang dulu ya Nok ya. Yuk langsung tak tampilkan anakku ya ada Rizka Aurora, monggo sayang. Oke, yuk sayangku Rizka Aurora. Belum ada pamundutan ini dikasih koleksi dulu ya Nok ya. Diaturi terpaksa. Terpaksa, oke yuk monggo satu tembang ada terpaksa. Kita goyang kembali bareng anakku yuk ada Rizka Aurora. Monggo.
kasih. Belum ada panutan lagi anak ya. Masih ditunggu kagem ibu-ibu mbok pilih badhe nyuwun lagu nyampur sari tayuban. Oke ya nak ya. Oke ya langsung diputar kembali bareng artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Saiki jalukane rada kempling Dok. Ayo Dok diaturi bareng Merliana. Lho kok ora nyawer piye lah Bro? Kok iso lah rak ngono. Olah dibuka tok ya Dok. Aku ya ora mentolo, bocahe dhewe. Neng kemeplak Dok. Oke. Kemeplak. Ayo, semoga satu tembang ada rondo komplit. Iki arep duet dhewe apa didueti? Melayu. Pagak dhewe. Sol dek kaki ini lho ndak ketake ae.
ngaturi wonten rondo kempling, heeh. Pripun? Angge-angge orang-orang iki eling, Dek. Wis gak eling. Ngapuntene nggih Pak, nggih arjune mboten eling niki angge-angge orang-orang. Heeh. Pokoke lagu-lagu sing lawas iki rada lali, sing anyar ya tambah sansaya ora apal ngono ya, Nduk. Oke ya, kita yang kembali berarti dari musika break diaturi satu tembang lagi ya nak ya. Di Karong Ranti memangane dhewe. Nah, ayo langsung diputar kembali bareng artisnya dari musika break bareng anaknya ada Nia California. Oke, yuk sayangku. Nia California. Oke. Sing iku mau Nia Agustina iki Nia California ya nak ya. Niane iki Nia 1 2 3. Ojo jenakno aneh-aneh Nduk. Kok iso golek malah digoni 1 2 3 tenan malah kapok lho. Apa iku? Anu iku mau lho Nduk warung kopi. Warung kopi gak pareng ya. Gak pareng ning warung kopi mundak kembung terus ya. Oke ya, sayangku ini katuran apa ndak kejedematan Bapak Ibu ya semua menikmati kerobak musika budaya dikasih koleksi dulu. Oke, monggo. Sekecewa itu. Aduh, kok seru ya? Iki curhat apa iki? Yuk, monggo satu teman ada sekecewa itu bareng anakku dan Nia California. Monggo. Rasa cinta ini sampai ku sakit hati. Aduh Dek. Halo Ibu. Kini ku sadar cintaku ini tak berarti untukmu. Kayak sekam-sekam ya Mas. Kau buat luka isi hatiku. Kau buatku sekecewa itu. Di mana hatimu yang dulu kau duakanku, kau memilih asing. Kau ingin kembali seperti dulu. Maafkan aku, tak ada lagi untukmu. Asik yuk. Kita lanjut lagi ya Nak. Goyang kembali pada musika budaya. Yuk bareng Vivian Liva. Asik. Kini ku sadar cintaku ini tak berarti untukmu. Kau buat luka isi hatiku. Kau buatku sekecewa
Gimana gitu? Gimana Mas? Tajunya ada? Iki karek gerpek. Oke. Oke, kali ini masih bareng Musika Budaya dengan kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya bareng anak-anak. Yuk, dah Ana Mardiana, sayangku, monggo. Juga ada Putri Ana ya nanti ya. Oke. Minta Bu Bas. Oke, kita memenuhi pamundutan nggih. Satu tembang ada Ngarepane piye Mas aja menyesek.
aturan nggih. Angge orang-orangnya nggak bisa Bu, ini dikasih satu tembang pamungkas ya Bu nggih. Ada tak butuh cinta, Kamas. Satu tembang ada tak butuh cinta, ini lagu terakhir nggih. Ini spesial buat Pak Gun yang dari Segoro Mulyo, tak kira Segoro Moradu. Oke, satu tembang ada tak butuh cinta. Kita goyang kembali bareng Mustika Budaya juga bareng Bias Audio. Tak lupa juga bareng AJM Production. Lagu Kawak diputar kembali ya nak ya. Goyang kembali bareng Mustika Budaya juga AJM Production. Ini spesial buat Pak Gun ya Pak Gun. Jangan kau sebut
wesel buat aku nggih. Jroning saka kudu las foto ya nak ya. Mula saka kuwi iki momongane. Asai.